Nimas jejimating tilam sari liringmu pandam kamarutan satemah pinter mrawasa telenging kayun garwanipun kakang wong ayu Yayi Bathari Dresanala kula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Pangeran Arjuna amiji dumateng ingkang garwa kula pun Dresanala Yayi lungguh kang prayoga ana babakan kang wigati ingkang bakal tak babar wong ayu Dresanala puji syukur kunjuk mring Hyang Agung
awit kamurahan kabagyan ingkang diparingake marang Janaka apa dene Yayi Dresanala kapracihna ing ripalungguhan iki Yayi Bathari ngandhut wijine pun kakang ingkang tetela minangka talining katresnan miwah panyambunging sejarah. Kanjeng Pangeran, rinten dalu kula pun Dresanala nyuwun pangestu panjurung. Mugi-mugi lek ing jejabang hamba bar kamulyaning bebrayan ageng Pangeran. Tulusing kasetyan namung kula kunjukaken dumateng Pangeran Arjuna. Yayi, tanpa beda kelawan pun kakang Yayi, rumangsa wis jangkep marming rasa saya-saya bareng ngawuningani lamun to Yayi Bathari wis mbobot sepuh yekti mimbuhi ngrembaka lan ngrembuyung katresnanku marang jeneng sira Yayi Bathari Dresanala. Ngaturaken agenging panuwun dene paduka paring sih katresnan suci dumateng kula miwah jabang bayi ingkang kula kandhut Pangeran. Wong ayu rina wengi sun rewangi cegah dahar kelawan guling ing pengajap muga-muga laire jabang bayi besok bisa netepi marang kekudangan dadiya satriya tanah Jawa pepunjuling jagat minangka pandam pandoming kautaman Yayi Dresanala.
Hong ilahing awik nam hastu nama sidam Hong mengku werdi aduh Gusti ilo tegese walang sangker heng maknane yuang awik nam ora ribet hastu werdine muga-muga namas tegese panembah sidam tegese ingkang maha suci minangka purwakaning kandha kawis tingal ramyang-ramyang jagat witan moyo-moyo jagat kulon yekti dudu soroting surya candra ndaru miwah kartika hananging yekti gumelaring kahyangan jonggring salaka ya ing kahyangan suralaya ya kahyangan jonggiri kailasa ya winastan paku jamur kataliwarna ana padang dudu padanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan hambuga nora kraos lesu nadyan datan ngunjuk nora kraos salit saben-saben amung kaprebawan kuku sing dupa menyan ratus garu rasa mala amrik hangambar gondo arum hanenggih ingkang ngrenggani kayangan Suralaya ngasta pusaraning kadewatan mangreh para Durandara dewa Wataknawa miwah para Hapsari hanenggih ingkang wewisik Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Jagatnata Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya Catur Bojo Nilakanta Siwah Bojo Giripati ya Risang Pasopati mangkono Sang Hyang Girinata ngenya ngasta pusaraning kahyangan kanthi adhedhasar adil para marta satemah hambabar katentreman lan kamulyaning sagung dumadi nalika semana Sang Hyang Guru kepareng miyos ing siniwaka ing bali Araras Marcu Kundha Manik lenggah mungguing dampar Selakanda Waru Binangun sesemek babut permadani awarni jingga sinebaran sari-sari kongas gandanyo hangebaki pasewakan kepareng hangrasuk busana kadewatan ingkang sarwi kencana mulya pating galbyar pating calorot rebut praba lawan sunari Sang Hyang Candra tedhake Sang Hyang Giripati kahaya para Hapsari kang samya ngampil rerenggan upacara kadewatan tuwin eden-eden kaswargan kayu klebu dewa ndaru debok swasa gedhang mas pupus cindhe parijata kencana lombok terong kang isi mutiara datan kantun dedaharaning para dewa nenggih pelemper tangga jiwa miwah jambu dipanirmala hanenggih ingkang keparengayun nenggih kami tuwaning para dewa miwah paran para jawata ing kahyangan sidik pangudal-udal wewisik Sang Hyang Bathara Narada ya Resi Kaneka Putra ingkang satuhu dadya sesepuhing para jawata labet datan kiwran salwiring reh saniskara miwah datan kasamaran saholah kridaning rat dene ingkang kawis tinggal mabuka Susilareja putra saking Hyang Guru ing kayangan Salendra Bawana wewisik Sang Hyang Indra ya Surapati sinambet hamblabar pisawaning para Durandara paramdene rep sidhem remanem datan ana kang nyabawa ingkang kapyarsa muhung swaraning gamelan Lokananta ingkang tinabuh dening para Gandharwa
lamat-lamat hanglam lami katyuping maruta manda kedadak kapyarsa guntur jumlegur katondo sang Hyang Giripati hamedhar sabda mangkono dadya saya ngangsek sowane para Jawata Durandara ladrang sewaka hangiring sabdaning Sang Manikmaya. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon
ginarabak badaya yuwarna nira sari Om awik nam hastu nama sidam mugi rahayu sagung dumadi kawula nuwun sewu Kakang Guna Resi Narada pragenjong Pak Pong waru doyong slere buntute aclekater Adi Guru kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh wanter amiji ingkang raka sithik pangudal-udal kula pun kaneka putra nyadong dawuh Adi Kakang sak sampunipun paduka satata pinarak kalilan kula nyuwun dawuh punapa darunanipun dene kahyangan ketaman goro-goro ngantos hanggeteraken Suralaya satemah poyang payingan solaing para hapsara lan para hapsari kula cumadong dawuh Kakang kawula nuwun sewu Adi Guru saderengipun nyuwun gunging samudra pangaksami menawi wonten lepat kula mestinipun Adi Pramesti sampun priksa bilih getering Tribawana menika inggih saking moganing titah Madyapada. Namung kewala Adi adhedhasar sabda saking wisi ing Sang Hyang Padawenang ingkang sampun kula tampi bilih manungsa tumitah wonten ing Marcapada menika kedah timbang anggenipun angudi dumateng sanguning gesang sarta angudi dumateng sanguning pejah tegesipun setunggal gesang menika prayogi lan tumemen hangudya bondo kaliwerni inggih punika hangudi kinarya sarananing gesang nenggih sandang tedha kangge anyekapi gesangipun supados tetep lestari gesang kaliyan sesamining gesang. Nah, dene ingkang angka kalih nuwun inggih punika patrap solah tingkah tindak tanduk muna-muni sarta darmaning gesang bab kautaman kangge sangu ing benjangipun menawi titah kala wau tinimbalan dening Gusti ingkang nganyipta jagat.
Nuwun inggih Kakang. Nanging nyuwun pangapunten Adi Guru. Nyatanipun dinten sakmangke titah Madyapada ingkang upaya kalih warni wau boten timbang. Ing lair boten hangudi kardi, ing batin boten hangesti Gusti. Nanging sakmangke kathah para titah ing Marcapada ingkang weo ing panindak supe dumateng jejering gesangipun. Manungsa kuwi urip saka sapa, urip kuwi arep ngopo, sarta pungkasaning urip arep menyang ngendi. Mila Tribawana ripalenggan sakmangke ketaman Ruhara, ketaman gara-gara awit manungsa sampun supe dumateng sejatining gesang. Buktinipun kathah para titah ingkang namung ngoyak kanikmataning lair tanpa metung iki dosa apa ora sing baku bisa keturutan sing dadi karepe. Satemah ngiwakaken dumateng darmaning gesang ingkang kedah pasrah sumarah sumende sarta manembah marang purbaning Hyang Agung kanthi nindakaken perintah sarta nebihi wewalering pangeran. Nuwun inggih Kakang. Lan malihipun Adi Guru, nyuwun pangapunten. Gara-gara menika saya ndadra awit pakartinipun para dewa ingkang darbe jejibahan mangreh sarta mranata dumateng jagat saisinipun. Semunipun para dewa kala wau sampun lirwa ing sesanggeman. Tegesipun para dewa ingkang pinitaya dening Sagung Kawula Dasih ingkang lenggah wonten ing kursi kadewan mung mikir marang mulyaning diri pribadi lan golongan tanpa migatekake panangise Kawula Dasih. Mongko Adi, dewa menika mapanipun wonten nginggil, tegesipun kedah saged kinarya patuladan. Lah yen dewane padha bobrok morale njur kawulane arep digawa ning ngendi? Nyuwun pangapunten. Kula mboten dumuk sinten-sinten nanging ngaturaken witing klapa saklugunipun. Pancen mekaten lho, Di. Nuwun inggih Kakang. Lajeng menggawe Kakang Narada supados prahara punika enggal sirep punapa ingkang kedah dipun tindakaken Kakang. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kula menika mulang muruk dumateng Adi Guru punika babar pisan mboten. Nanging atur kula namung pamrayogi mbok bilih dipun tampi. Jagat punika saged tentrem. Jagat menika saged ayem menawi sedaya titahing Gusti wonten ing Marcapada saged netepi darmanipun piyambak-piyambak. Sarta dados tepa tuladha ingkang utami. Menawi sagung para titah menika saged dados patuladan tumrap diri pribadi, saged dados patuladan tumrap keluarga, golongan minggahipun para bebrayan agung. Kula kinten jagat menika wontenipun namung ayem tentrem, jenjem remanem nir ing sambikala. Kejawi saking menika Duh Adi kalilan matur. Slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Tribawana ketaman Ruhara menika anyarengi badhe lairipun Sang Wiji Sejati. Anyarengi lairipun Sang Wiji Sejati nenggih woh ing katresnanipun Janaka kaliyan Bathari Dresanala. Menawi Wiji Sejati menika estu kababar. Menawi Wiji Sejati menika estu kababar, yekti badhe hambabar getering jagat, awit menika badhe dados sarana katentreman sarta sumbering pepadang Adi. Bremara reh manguswamya ngambreng. Kat
Adi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung Risang Gonta Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Amara wayahanto Dewa-dewa sugata marang suring prang ngudani arom-arom ngendanu ing awiyat narada ngepalani narada ngepalani wong iku saknyatane gunjang seret tinangun ungkemon naluri rinekta muni rinanggo direngen mrelasa pamiasi angkring sesidenan kaplok kepinjaran suwe-suwe anuju prana bangkit panggah pangirama sigrah saya lega sumanding kaliling gunjang geleming mawa limut kalamatan jroning alam kanyut saknya tane iku kanyatan kaki dene yen tan emot
yektine tan bisa momor kawula nuwun sewu amit pasang kaliman tabe tinebena saking siku dendaning Hyang Manon bukulun ampun ngantos andadosaken gagap gugup sarta garagapaning penggalih kula ingkang garwa pun pramoni ingkang sowan wonten ing Suralaya bukulun padha winantu Basuki sak Praptamu Durga inggih awit saking pangestu jengandika pukulun wilujeng niskala nir ing sambikala pisowan kula mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka pukulun iya pramoni wis ndak tampa agawe bombonging rasa ora liwat pangestu ulun wae tanpa nono pramoni gorawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya miwah ana rah daging kayuwanan paring pangestu paduka sang adipu kulun Durga katon sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita sowanmu ana ngabiyantara ulun yen tetela ana wigati ingkang kena winedaring akeh mara gage matura sing prasaja Durga pukulun sejatinipun kula menika sampun pekewet menawi kula kedah sowan wonten ing kahyangan Suralaya nanging bot-botipun kula tinangisan dening ingkang putra ing Tunggul Malaya nenggih pun Dewa Srani pukulun Dewa Srani yogine Durga atur wuninga pukulun dinten sakmangke ingkang putra pun Dewa Srani sampun anyakra mati ambau denda dados nalendra wonten ing negari Tunggul Malaya ketitik wenang nepuk mbun-mbunane tiyang sak nagari nanging sak sampunipun jumeneng nalendra mapan wonten ing negari Tunggul Malaya pangraosipun ingkang putra dereng saged jenjem dereng saged marem menawi dereng saged anggayuh mutiaraning kalbu tegesipun nedya anjatu krami pukulun pramoni yen pancen ing ripalungguhan iki Dewa Srani bakal apalakrama mara gage matura yen putri atmajane ratu sapa yen widodari wewisike sapa yen endang putrane pandhita sapa ulun sing saguh nyembadani sambate putramu ya putraku si Dewa Srani pramoni pukulun inggih bab punika ingkang badhe kula aturaken dumateng paduka pukulun emanipun punika panjangka sarta panggayuhipun Dewa Srani semunipun badal saking paugeran ketitik boten wonten panodya ingkang kuwawa ndongkel katresnan jati ingkang tumanem wonten tumtuming jejantung kejawi namung widodari saking kayangan swarga dahana atmajanipun Sang Hyang Pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun lenglenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lur lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanen
yen tamtulusa yen tamtulusa mengko sang Dyah Utama Durga apa kira-kira putramu Dewasrani mboya kulak pawarta adol pangrungu lamun tori palungguhan iki Dresanala wis jinatu krama panengah Pandhawa ya kuwi Arjuna ndak pundhut kanthi banget Durga ingkang jinejer dadi ibune Dewasrani gelem budidaya sarta ngungkih sarana supaya Dewasrani gelem ngambah dalan rahayu. Pukulun sampun makaping-kaping anggen kula paring pepengin dumateng ingkang putrapun Dewasrani. Nanging semunipun boten wonten tiyang ing marcapada minggahipun para dewa ingkang saged ngalang-alangi sedyanipun Dewasrani anggenipun badhe anjatu krama dumateng Dresanala. Inggih bab punika ingkang andadosaken jibeg bebek ing manah kula. Awit inggih namung paduka pukulan ingkang saged nyembadani menapa ingkang dados pamotahipun Dewasrani pukulun. Durga pancen ulun angakoni lamun si Dewasrani mono putra ulun lan jinejer dadi bapa kewajibane mulyake marang putra sarta nggulawentah munggahe anjatu kramakake nanging Durga kabeh mono ana aturane ana prenatane ana paugerane ora kok nungsang palang kaya si Dewasrani mau Durga. Pukulun paduka menika ratuning para ratu nalendranipun para Jawata tegesipun abang ijoning kahanan buthek beninging swasana menika namung paduka ingkang menang amurba sarta amisesa. Monggo kula aturi netepi tetembungan anak polah bapa kepradah pukulun ning nonton polahe anak dhisik Durga. Yen polahe anak hanjok marang kautaman, tartamtu ulun bakal nyembadani nanging lamun pakartine Dewasrani mengkang saka pranatan. Wegah nampa wewarah sarta nampik marang pitutur becik prayoga diendhake Durga. Pukulun monggo kula aturi dinten sak mangke kula dherekaken nglerek dumateng lelampahan ingkang sampun kawuri. Dewasrani menika atmajaning ratuning para dewa. Nanging wiwit lair cengir wujud bayi abang nganti dadi bocah serapang ngantos dados nalendra kondang mboten wonten tandha-tandha sekatresnanipun bapa dumateng anak. Ketitik Dewasrani menika dados ratu ya golek kamukten dhewe ora ngrepotke karo wong tuane. Monggo dinten samangke namung nyuwun dipun palakramaken, namung nyuwun dipun rabekaken kalian widodari kemawon. Kok sajake wong tuane lanang kok mung lewa-lewa menika kados pundi nalaripun? Yen to pancen paduka pukulun boten kepareng minangkan ingkang dados panyuwunipun Dewasrani ingkang prayogi pukulun kula pejahi piyambak ingkang putra Dewasrani pukulun. Durga lungguh dhisik Kang Prayoga Durga. Mring mangsud narimeng kalebu budine kang den bawane wenganing Tyasokarila ing
Durga, jeneng kita bakal menyang ngendi? Nyuwun pamit badhe tumuju wonten Tunggul Malaya Mejahi dumateng Dewa Srani. Durga, ana tetembungan sak galak-galake macan ora ana macan sing kolu mangan marang gogore dhewe. Nyatanipun menawi paduka mboten kepareng minangkani pamutahing anak. Kosik to kosik. Ana rembug dirembug, ana pitung diitung bebarengan. Yen wis pancen cukeng kenceng adreng sing dadi niati Dewa Srani anjatu krama kelawan Dresanala. Tartamtu wae ulun sing bakal ndadaki sarta anjangkah marang perkara iki Durga. Matur nuwun dawu kulun. Caritane satriya linuwih kang margi mring kautaman tan pegat mring pangestine Nyuwun pangapunten menawi kula nglemah bengkah nyela-nyela nyaru-nyaru wuwus matur ingkang tanpa piniji. Inggih Kakang Narada, punapi Kakang? Makaten. Kula sampun nyuraos lereking rembag paduka kalian Bathari Durga. Nyuwun pangapunten Adi Guru. Monggo kula aturi nyaring ngantos bening, ngitung kanthi ganep nimbang Kakang Sitraju. Bab punika mangke lerekipun kados pundi? Menawi paduka Adi Guru badhe saestu megataken katresnanipun Janaka kaliyan Dresanala, munika ngibarataken perkara sepele mesti bakal dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Munika saestu Adi Guru. Mangka sampun cetha pratela. Janaka palakrama kaliyan Dresanala nalika semanten menika awit saking pangestu paduka Sang Adipukulun Bathara Guru. Mangka dewa menika hambekipun bawa leksana. Mboten saged nglincati rembug ingkang sampun kawedhar. Nanging kenging menapa? Kenging menapa ripalungguhan sakmangke kok paduka badhe njabel dumateng dawuh paduka megataken Janaka kaliyan Dresanala. Punapa kinten-kinten menika mangke boten badhe ngicali kawibawan paduka Adi Guru. Lah punika bab punika kedah dipun penggalih Brakasuta Blakotang terus terang kula boten condong Narada boten rumaja nadyanto paduka menika kuwasa ning panguwasane aja kinarya gada. Kakang Narada, punapi tumrapipun jagat saisinipun menika ingkang nguwasani sinten? Adi Guru banger bacin tumraping kahanan menika wonten Purbawasesa sinten? Wonten Purbawasesa paduka Adi Guru. Wonten kahyangan mriki Kakang Narada dados menapa? Kula dados kami tuwane dewa. Tegesipun kami tuwa, kula dados pati ratu. Mangka ratunipun kahyangan punika namung Adi Guru. Kenging menapa wonten kami tuwa, wonten patih kok mboten manut kalian ratune dewa. Munika nalaripun kados pundi? Merga ratune kleru. Kula kalian paduka menika rak ngibaratipun kreta jaran sakusiripun. Leres. Kreta jaranipun
Kreta jarane narada kusiripun. Kusire adi guru. Kenging menapa wonten kreta jaran kok mboten manut kalian kusiripun? Merga karo kusire arep dicemplungke jurang. Mila nyuwun pangapunten. Mlebu kok ning jurang, tur jurange kanistan, kula mboten saged nampi, Di Guru. Kula kalian paduka menika ngibaratipun curiga kalian warangka. Leres paduka keris kula rangkanipun. Kenging menapa wonten keris badhe mlebet teng rangka kok rangkanipun boten purun. Merga kerise bengkong. Keris niku yen bengkong kok dilebokne teng rangka, ngrusaki bekakas Di Guru. Kakang Narada punapi? Cekak cukupipun sinten kemawon ingkang boten tutwuri dumateng sabda ulun. Nuwun sewu, kenging medal saking rombonganing para dewa. Lah iki sing tak enteni lah dialah. Pragenjong pak pong waru dayang tinegor wong. Ada soto jenenge rombong, untuntek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, duwe bojo ayu moblong tinggal jagong dikeloni wong. Lah iki. Kula sampun tumanggap Adi Guru. Kula sampun tumanggap lereking pangandika paduka tan murunga pangwasane sing digunakake kanggo nyutet lan mitat mbuang sapa wae sing ora gelem nyengkuyung marang keputusane ratune dewa. Nggih mboten. Kula badhe diresafel to. Monggo. Cekak cukupipun paduka nglereni kula supados metu saking rombongane para dewa. Matur nuwun kula tak leren kemawon. Ngaten. Merga teng kayangan mriki hawane sumuk, teng kayangan mriki hawanipun panas. Rinten dalu kebak ing kamurkan, jare dewa ki lungguh ana kursi kadewan, nggunakake swarane wong cilik, ning nyatane dewa sakwuse kepenak, ora gelem gagas karo wong cilik, mung mikir klimising lambe, blenduke wetenge dhewe. Adi Guru. Hukum wonten ing alam donya niku wonten sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum karma utawi hukum dharma. Hukum adat ana desa nganake syukuran, syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Kena disranani tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu niku pun muni kebo. Danyange ya ora kenyih. Angka kalih hukum kodrat srengenge niku panas ning kena disiasati gawe payung utawa gawe capil. Kaping 3 hukuming negara. Punika nggih saya gampang disarati, saya gampang dikawekani. Nadyan to duweni keluputan nabrak kalian hukum lan undang-undange negara, watone duwe pangkat, duweni duit tur pinter micara, mboten badhe bakal kejamah kalian hukum. Saya hukum wonten kayangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading menika menawi mandhap menika landhep, yen munggah niku ketul. Nadyan to duweni keluputan, gandeng manggene ana dhuwur, duweni jabatan, duweni kelungguhan, ora bakal kejamah hukum, kebal dening hukum, merga lading niku yen munggah niku ketul. Kosok wangsulipun Adi Guru. Lading yen mudhun niku landhep, tegese hukum mung kanggo mbelah karo wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik, lungguhe dingklik, dimari oblek, yen geger keculik dhisik, digebuki nganti mendelik, niku wong cilik. Nanging menawi ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma.
Menika hukuming tumindak sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Menawi wonten welaking Hyang Agung, nunggak waru Narada ora melu-melu. Minggat yo ben minggat. Anggepe apa? Dewa liyane padha bagus-bagus, dewa liyane padha cakrak-cakrak. Modele dewa kaya ceret ngono kok iso. Kersanipun pukulun minggat, kelangan Narada tetep bisa jalan. Panguwasa tunggal menika wonten asta paduka Hyang Adi pukulun Bathara Guru. Ora nganggo Narada tetep jalan, kayangane tetep jalan. Dewa liyane padha bagus-bagus, ganteng-ganteng, cakrak-cakrak, modele Narada kaya ceret ngono kok iso. Cangkemmu mung muni apa? Hah? Cangkemmu mung muni apa? Mbok kira aku ora krungu piye? Wong aku jek tekan kono kok. Hah? Kowe ngelokne aku dewa kaya ceret. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe wong wedok merenges ngono kok. Hah? Kok nyepelekke karo Narada? Bola-bali tak titeni. Kayangan Suralaya angger ketekan Betari Durga, mesti hawane sumuk, mesti hawane panas. Bolak-balik ketekan Durga mesti geger, ketekan Durga mesti gendro, mesti dadi pasulayan. Genggek no. Pukul. Pukul. Paduka kok mendel kemawon kula dilakne dewane pegeke ya ampun sakit pala kula pukulun. Paduka nek mendel kemawon. Lah nyatane kowe ngono tenan apa ora? Inggih. Nek iya ya wis, nek ngakoni ya wis ora usah bengok-bengok. Lah kebutuhan kok. Ya wis. Durga kelonten dawuh. Sing bakuri palungguhan iki Kakang Narada wis bisa sumingkir mula kang mangkono murih rancake penggayuhe si Dewa Srani Bathara Indra. Kula wonten dawuh Duh Rama Pukulun mbarengi lintang alian Timbalana Bathara Brahma kinen ngadhep ana ngarsa ulun inggih ngestokaken dawuh Hamid Madal Pasilan Duh Rama Pukulun.
Riris Harada Palwana Dengrano Dresing ngarasaning sun dening kanyut manis lingir ingsun Gusti wanter amiji dumateng ingkang putra ing swarga Dahana kalilan kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk sahandap cenila paduka Rama Pukulun. Iya Brama wis ulun tampa apa to darunane Ripalungguhan iki jeneng kita ulun piji mangayun mestine jeneng kita wis uninga lamun to Ripalungguhan iki Tribawana ketaman gegeter ketaman goro-goro bareng tinaliti kanthi permati diitung kanthi ganep timbuling goro-goro iki disebabake makluking Gusti ingkang wani nrajang pewaler jodho tali wangsa jodho tegese pepacangane priya lan wanita tali tegese pangiket wangsa tegese golongan mongko wis cetha pratela lamun to Hapsara kuwi jodhone Hapsari Bathara kelawan Bathari Widodara kelawan Widodari Satriya kelawan Putri Bambang kelawan Endang Raseksa kelawan Raseksi kuwi wis cetha iya merga ana wujute satriya kang blegere manungsa wani palakrama kelawan widodari ingkang dadi wijining gegeter ingkang nimbrung ana Tribawana ora ana liya kejaba bebrayane Janaka kelawan Dresanala ingkang dadi wijining gara-gara mula Brama kanggo nyirep supaya jagat iki bisa sirep lan rahayu ora ana dalan kang kudu tinempuh kejaba jeneng kita kudu gelem kurban dadi bantening lelakon iki kanthi cara kanthi srana megatake katresnane Janaka kelawan Dresanala Pukulun oh Pukulun oh. Pukulun oh Waduh, Rama Pukulun, jimat sesembahan kula. Kadi sinambring gelap jantung kula dupi kula, mireng sabda paduka Hyang Adi Pukulun. Anak kula Dresanala kaliyan Janaka ingkang dados punjering dahuru ingkang animbrung Tribawana. Pukulun kula nyuwun kawicaksanan lan atur wuninga bilih bebrayanipun Dresanala sakmangke sampun pinaringan nugraha dening Hyang Agung Ketitik anak kula sampun bobot Dresanala sampun ngrebini Pukulun menawi ngantos Dresanala kapisahaken kaliyan Janaka lajeng kados pundi kula mboten saged nggambaraken remukipun manah tumraping anak kula Dresanala kula nyuwun pengayoman Pukulun Brama kala mangsane dewa lan manungsa mono kapengkok perkara loro sing padha abote ya kuwi antaraning katresnan lan kewajiban Nabyanta loro-lorone kuwi mau padha abote nanging jeneng kita kudu bisa milah lan milih ing ngendi kudu ngecakake katresnan lan ing ngendi kudu nindakake kewajiban mongko wis cetha pratela jagat horeg iki merga dayane bebrayan antarane Janaka kelawan Dresanala lamun to Brama lan keluarga kita ora gelem dadi kurban iki mengko tresnane anakmu Dresanala lan Janaka Brama
sumawut kang katrajang ing dahana wadya sanggap keprabon perang kang obro markata ing kawula nyuwun sewu duh pukulun kalilan kula pun Bathara penyarian matur ngaturaken geger ingkang wonten madyaning repat kepanasan. Hi Bathara penyarian apa sing dumadi ana repat kepanasan? Wonten raseksa ingkang agengipun sak gunung. Naminipun nenggih Dityakala Surasekti. Sakmangke gulung wonten madyaning repat kepanasan semunipun badhe unjuk rasa sumbar maciya-ciya mboten badhe nilaraken kayangan menawi mboten mboyong widodari swarga dahana Bathari Dresanala Rama Pukulun. Wela dalah Brama kahanan iki saya ribet, kahanan iki saya ruwet, kahanane saya panas. Yen kowe ora gelem megatne katresnane Janaka kelawan Dresanala, bumi iki bakal entek sejarahe. Buktine apa? Ripalungguhan iki ana madyaning repat kepanasan, ana wujude buta sing jenenge Surasekti ngamuk punggung. Njaluk kelawan anakmu. Yen kowe ora gelem megatke Janaka kelawan Dresanala, bumi iki bakal dadi awu Brama. Aduh mati aku. Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ngrepat kepanasan Sang Dityakala Surasekti solahe yen Cinandra kadya mliwis nyampar banyu.
Hei. Rumah Mayun Sang Yaksendragara rupa mangesos kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga bumi bojleng iblis lanat setan padha cek-cekan nitik saka sandangane iki dewa mara gage ngaku kowe sapa lek nom mripatmu jerengen gobokmu Jawata ing kayangan Kaindran Bathara Indraya Bathara Surapati jeneng kita kang aran Surasekti ya dasar kaparanyata kowe buta saka ngendi ora dadah ora pernah kandhang langit kemul mega ning ripalungguhan iki aku munggah ana kayangan duweni niat sing tulus tekad sing suci anggenku bakal ngrembakake gedhening rasa tresnaku marang widodari saka kayangan swarga Dahana Bathari Dresanala aku edan kepayang ngangkleng bingkleng anglampung anggonku bakal kepengin mondhong nyemot Bathari Dresanala mongko dadi garwane Dityakala Surasekti gegayuhanmu sing kaya mangkono kuwi ngawur-ngawu gawar mula yen ngeman kelawan uripmu dina sak mengko kowe minggato gelem minggat yen wis nggendhong Bathari Dresanala kowe bisa nggendhong Dresanala waton bisa njebol dadane Bathara Indra. Oh, lena pangendamu gaglak limpamu.
Ayo ngantemo. Wah! Ayo, wah! Tuh! Ah! Tuh! Ah! Oh! Oh! Surasakti. Ah. Yaksa kura rupa risedeng nalendra yaksa alelaku kang malwalya ingkang ing Surasakti. ora wonten dawuh timbalan Sang Batari. Ndak takoni. Kowe munggah ana kayangan ki sing mrentah sapa? Paduka Ibu Batari Durga. Kowe njaluk Dresanala ki sing ngongkon sapa? Kanjeng Ibu Batari Durga. Kowe ngamuk ning kayangan ki sing mrentah sapa? Paduka Ibu Betari. Bagus. Kaya sing tak kandhake ana ing ngarep. Iki mung mujudake reka daya rekayasa sanggit rungsit kanggo mbebuthek marang banyu kang bening. Anggonmu munggah ana kayangan wa sing wigati sing diarah ora ana liya kejaba panengah Pandhawa si Janaka. Lamun to ngerti bojone bakal diarah dening wujude buta Surasekti, tan wurunga bakale mubah mbabal sing dadi kanepsane. Manjing ana repat kepanasan, apa sira Surasekti saga mateni Janaka? Sagah ngagem sanget. Kula ingkang badhe ngemah balungipun pun Janaka. Bagus. Waton kowe bisa mateni Janaka, aja kuwatir. Kowe tak usulke ana kayangan dadi Raja Fir'aun yang kedua. Piye ngono? Asik. Raja Fir'aun ki apa? Kirangan. Ora ngerti kok asik-asik. Ning wanti-wanti. Wanti-wanti sing dadi piwelingku. Upamane kowe mengko tanding karo Janaka, kok nganti kowe kalah? Kowe ditakoni karo Janaka, kowe munggah kayangan wani bakal ngrebut si Dresanala sing ngongkon sapa? Upamane ditakoni ngono, kowe aja muni nek sing ngongkon Batari Durga ya Surasekti. Mboten pareng. Ora kena. Ora ana sing ngongkon inggih saking krenjeting manah kula piyambak. Kowe kudu muni ngono engko. Ngaten. Merga yen nganti kowe matur, lamun sing mrintah Durga ora wurunga, kowe bakal ngorak-orak, ngorek-orek, ngorak-arik apa sing dadi jenenge Batari Durga. Paham?
Nuwun inggih mangertos Sang Batari. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Mahasih. Kirapna Surasekti. Kirapna Wadyabala. Wadyabalamu kabeh. Mbok menawa iki mengko Janaka nggawa kanca kinen ngadepi kowe. Ora sah karo nden gawe. Kowe sak wadyabalamu sing kudu jumangkah lan kumrembyah. Nuwun inggih ngestokaken dawuh Sang Tandya Batari. Budhal dina iki Surasekti kumrekang bala lumares budhaling prawadya Yo. Yo
호. 맞아요. 요, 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 요,